Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Nikmat maulana nikmat wasil. Wala haula wala quwwata illa
Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan aju sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku dinten lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu Asbunallah nikmat wakil nikmat maulana nikmat nasib wala quwata lillahil aliyil azim Gusti sembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangkung kajaba saking Allah kang maha sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan puji syukur alhamdulillah ya no apa mak awake dhewe wis kepareng suwan malih wonten dalemipun Bapak Kepala Desa Belah Bapak Sucipto SPD. Oh ngono. Iki adicara apa mak? Bersih desa. Bersih desa. Pak Cip ki sayang karo awake dhewe ya mak. Sayang kepiye?
Makane awake dhewe iki mayang sepisanan nang pendopo. Nggih. Wonten pendopo mriku bayare 150. Nggih. Sindene loro bulekku karo Mbak Ayuku. Jaman semono taun 94. Ya. Niku ngantek iki taun 2005 2020. Alhamdulillah ya nok nyatane Bapak Sucipto sak perangkate saha sak panitia bersih desa ing belah isih tresna karo awake dhewe. Oh ngono mak. Apa perkarane awake dhewe iki murah. Ora, Nduk. Murah ki ora. Jenenge seni kuwi ya. Seni kuwi nek dingehke, nek dijaluk ndak dingehke. Niki seni. Budaya kuwi nek dijaluk ndak dingehke. Ning nek diregani larang. Oh niki. Lho saniki kados ngeten niki ora larang. Oh gamelan saking warga sedaya niki wayang gamelane mompyor. Ya gamelamu nek ngendi ning SD kono dulu. Jare dikabarke didol. Sapa sing ngomong? Ora didol, atik kaya wong tipis sik didol. Apa ngono? Alhamdulillah ya nok muga-muga Bapakku Sucipto anggone ngasta pusaraning adil ing leladan belah mugi tansah pinaringan wilujeng kalih sedherek ing sambikala dinirgakno ing panjang yuswa winantua ing kamulyan sak perangkate ya sak BPD, sak LPMD, sak PKK, sak perangkat desa, sak setap. Oh ngono. Elek-elek kaya mengkene iki dhisik pernah dadi ketua desa siaga desa belah 2 periode. Oh, mesti ora percaya wong-wong iki ora percaya. Mesti ora percaya. Wong-wong iki ora percaya. Oh. Ketua ketua desa siaga 2 kali apa ngono. Terus diganti karo kadangku sepuh Raka Mas Suharyadi jarene. Lah kok jarene? Lah kowe saiki enek ngendi? Aku iki saiki enek Wonogiri, eneng Selogiri. Lah jare tak kabarake kowe wis aprabine. Sing ngomong sapa? Wong duda penake kok mengkene kok prabi ngopo? Nambah pikiran. Apa ngono? Iki aku pokoke play seneng. Alhamdulillah puji syukur alhamdulillah ya nok. Ngono. Iki ki lantarane dulurku lanang Kasun Ploso. Apa ngono? Aku kuwi arep ning Sanggar Pulosari udan-udan ditelepon. Ndak kira nek ganggu wong seneng tibake malah telepon. Telepone piye ngabari kowe cek gelem neh kon mayang ning daleme Mbah Cep. Ya gelem, ora gelem piye? Apa ning ijek kaya mbiyen. Aja kuwatir Mas. Aja meneh kok. Engko dikurangi ora apa-apa sing penting Pak Cep sak keluargane sak perangkate seneng. Ngono. Aku ki wis tenan. Aku ki rumangsa dadi warga desa Belah nok. KTP ku ya jek Sinung. KTP ku ya jek Belah. Pacitan. Ngono. Aku mau ngadepi para pepundan. Wah, wis kondur to, Pak. Wah, niki Pak Sekar, nggih, Pak Kepala Desa Sekar, Pak Rohmat, nggih, Pak Kades Cemeng. Niku sedaya riyen nggih kula pernah dados abdine piyambake. Apa ngono? Contone Pak Kades Sekar kuwi dhisik angger wayangan sing dalang kadangku Raka Mas Sarindi kuwi terus apa kuwi wayange biasane ngangge aku niki nggih to Pak. Oh nggih matur nuwun Lim kena dienggo pulian ya. Terus Pak Kades Cemeng nggih ngoten nalika bulan bakti gotong royong nggih Pak nggih. Ya nika ngangge gen kula dadi aku ki jane ya luar biasa jane. Aku ki jane apik ning caraku sing ora apik. Ngakoni Kula kula tenan. Apik kula iki. Lho kula mboten kemaki. Kula iki berkarya ning Desa Belah selama 22 tahun. Panjenenganipun Bapak Sucipto iki ngasta pusaraning adil menika tahun 89 nggih Pak nggih. Oh tahun 90.
Lah kula sih sekolah ning SMP. Terus tahun 2000 kula dadi kasun. Ya, tahun 2000 SK kula tahun 2000 ngantos tahun 2022. Oh ngono. Aku yo nggumun. Sing mucuki panjenengane kok sing mungkasi ya panjenengane. Ya mboten napa-napa. Puji syukur alhamdulillah. Wong ki gagah-gagahe wong kuwi nek duwe masalah. Nek wong ora duwe masalah ora gagah. Nek wong duwe masalah kuwi gagah. Nah, ngono mak. Sing baku bengi iki seneng-seneng. Ngono mak. Tak kompliti. Wah, iki kadangku sepuh Raka Mas Haryadi Den. Oh, nek nyeluk aku ki Den, Pak. Welok tenan. Ngguh Den iki apa Den aku ora ngerti. Maksude piye? Aja-aja piye ngono aku ora ngerti. Dikompleti sak campur sarine Mas. Nggih, sendika dawuh, tak gawake sinden. Nah, niki malah engko petebungan dhisik, ora apa-apa. Iki akeh ngomong ora apa-apa lagi jam 10. Lagi jam 10 ya. Engko tebungan boko siji, malah kleresan menika wonten Raka Mas Yarto. Alhamdulillah nggih. Aku ya kaget wau iki kok ngeti-ngeti dibel Mas Yarto niku mangke rawuh ngaten. Waduh nggih ngaten iki medine njenengan dereng tepang kula nek kula njenengan pun nalika kula panjenengan nderek Pak Anom Surata mayang wonten peresmian Hotel Sheraton Sulubaan Colomadu. Wah njenengan nyuwara wedok ngantek wong ngadeg kabeh. Kuwi lanang apa wedok to kuwi? Kuwi lanang wedok. Wah tibake wong lanang. Elok nggih mangke guyon Pak nggih. Ngaten nggih. Coba aku tak ngecake anakku wedok. Ya, ayo ngadeg, Nduk, ngadeg. Mumpung iki mawon njaluk jajan aku, Nut. Ngono, Pak apa? Kula boleh jajan. Ya belum kerja kok jajan. Ayo ngadeg. Nah, petebungan dhisik. Ayo. Yo anakku wedok. Nah, ayo. Coba. Namanya siapa, Dek? Via. Ya menghadap ke sana jangan ada Pak Yoto. Pak Yoto sudah biasa. Ya. Namanya siapa, Dek? Via siapa? Erviana Agustin Ramadhani. Wah, nggih. Siswa SDN Singodutan. SDN Singodutan Selogiri. Kelas pinten, Nduk? Kelas 5. Kelas 5? Yang agak keras. Ya, terus niki anu, Nduk. Bapak Ibu guru nge-live penjeneng nge-live kamu ya. Ini disiarkan disiarkan langsung dari Bapak Kepala Sekolah ya. Iki sik ora apa-apa suwe ya ben. Ini dikirimke ke grup KPRI Selogiri, Nduk. Ayo buktikan ya kamu bawa, kamu bisa ya. Terus anu, Nduk, apa jenenge? Kamu bisa nembang apa, Nduk? Gagat enjang. Gagat enjang. Sing ngajari sapa, Nok? Pak Yoto. Tenan nek jare engko nek ora apik awas jenenge Pak Yoto kok. Ayo nggih. Coba sing bawa Pak Yoto apa si Pak Yarto? Pak Yarto nggih. Heeh, sing bawa Pak Yarto. Kowe engko nek pamane apik tak paringi dhuwit, nek ora apik enggak. Nggih, ngene. Cobi Pak kula nyuwun pun bawani Mas Yarto dandang kula. Dedap tidam. Mboten saya. Oh, ngaten nggih. Ngaten napa langsung mawon nggih. Nggih. Pak Yun nika dipun sarengi nggih. Coba diangkat dulu. Nenan berapa? Nggih. Ya, nggih. Erviana matur kalian Pak Kepala Sekolah SD Singodutan, Nduk. Nah, selamat malam Bapak. Ayo. Selamat malam Bapak. Erviana di Pacitan. Erviana di Pacitan. Sama Sama sapa? Sama Pak Yoto. Ya ngono no. Apa rene iki sing nggawa Mbah sapa? Mbah Sarino. Ngoten ya. Ya nika anak kula utawi siswa kula SD Singodutan ya. Ajar nembang. Ayo Nduk dibuktekke. Ya. Ya. Gagat mak 678.
tangannya ekspresi. Oh, alon ratan ingkang bisa bongdung ya sorenya candra kartika mangku kaya saya mantep longke as maning Gusti sembah nuwun. Desa
Iki ngene ya, Nduk. Via, nggih. Menghadap ke sana aja Pak Yoto kan bendina petuk. Via. Nggih. Langgam gagat injang itu langgam yang sangat sukar, ya, sangat sukar. Kamu bisa menguasai, ya. Tadi matur kata Pak Kades Semeng, matur sembah nuwun nggih Pak, ngono mboten mau. Oh diparingi pinten? Diparingi. Oh niku, mengke ampun ampun diparingke Bapak nggih. Engko ndak dienggo tuku rokok, ya. Wis duduk engko neh, ya. Anakku wedok Erviana, nggih. Nika perlu kula tepungaken baka setunggal. Tepungan Mak. Tepungan dhisik, engko bar tepungan terus lancaran Idul Fitri dhisik ning rodok Gumyak. Lancaran Idul Fitri kan wis mungkur ora apa-apa. Wong lancaran ki ora kudu dina, ya. Coba pitepangan saka sebelah Erviana, naminipun sinten, Mbak? Ya. Nggih. Nggih. Nggih, Wilujeng Dalu, Pak. Nggih, aja Pakno. Ya limbok kok cangik. Pak bedina ning kono namine sinten? Nggih, dipun temangaken nami kula Rengganis. Rengganis. Nggih. Dalemipun Selogiri. Oh, Selogiri. Nika nggih. Nek tesih senggel nggih. Tesih kelas 2 SMP kula. Oh, weh, niku undak-undakan. Kelas 1 SMP semene gedene iki. Gek engko terus piye? Kula tesih kalit lho niki. Oh iya toh? Nggih. Apa rung M? Lah jare cek cilik. Nah, niki. Niki Ayu Rengganis nggih. Nika alhamdulillah ping pindho ya ndok rene iki. Nggih. Ora lali. Mboten. Heeh, engko siap lagu-lagu. Saklajengipun menika Wilujeng Dalu, Mbak. Wilujeng Dalu, Mbok Cangi, Mbok Rimbo. Oh nggih, asmanipun? Nggih, dipun tepangaken nami kula Ika. Ika? Ika Lianingrum. Oh, Ika Lianingrum. Dalemipun? Dalemipun mboten dibeto, Pak. Oh, pinter. Nek pamane digawa ngono, mesti sampean tak uduri. Nggih. Alamatipun? Alamatipun Ngasinan Wonoharjo Wonogiri, Jawa Tengah, Indonesia. Oh, nggih, nggih. Sakmenika sampun rampung nggih angsalipun wonten Institut Seni Indonesia. Nggih. Menika sudah. Oh, sampun kantor wisuda. Nggih. Kalau wingi TA-ne mendapat IP berapa? 3,93. Wah, hebat, hampir 4 ya, hebat ya. Ini rencana badhe nglajengaken S2. Nggih, tapi nglempakne sangurin, Pak. Ora apa-apa, boko-boko. Kaya termasuk kalau melu Pak Yoto ngene iki lak golek boko sithik. Lah mbok menawi panjenengan badhe nyangoni mboten apa-apa. Sesuk aja kuwatir. Aja kuwatir. Besok nika Mbak Ika Lianingrum sarjana seni sembah nuwun. Mengke to Bi, kula pengin genderane segedhik nggih nggih. Nggih. Pun supe, Pak. Wis supe arep nyang S2 kok nggih niku. Kula ngethok mawon. Ngethok si alim iso. Nggih, salajengipun. Nah, monggo pitepangan. Mena mawi napa tesmak. Tesmak ki apa? Kacamata. Nggih. Surya Londo. Wilujeng Dalu. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Limbo. Nggih. Naminipun? Kula prihatin. Oh, prihatin. Alamat dalemipun? Mboten dibeto. Alamat dalem. Alamat dalem. Wong nek daleme pundi ora digawa kaya menut mau bener. Nek kula pun apal lak ning jenengane galak to. Oh, ngoten to. Sajake ngerti sratenane sajake. Oh, maka ribet to, mata ribet. Nggih. Pripun mau? Anu, Pertanyaannya? pertanyaanipun menika anu nggih. Menika putrane pinten? Putra? Nggih. Putrane enten ngomah siji. Oh, siji. Cewek napa cowok? Cewek. Oh, nggih, nggih. Napa nggih saged sinden kaliyan jenengan? Wah, mboten. Napa? Anak kula niku benok. Oh, malah ngeben. Nggih. Dadine berseberangan dengan ibunya. Alamat kula wau. Alamatipun Wonokarta Wonogiri, Mbak Limbo. Oh, ngaten. Hah? Mampir.
Anjih. Anjih, matur sembah nuwun Ibu sampun. Sak lajengipun niki sajake kaya mambu layur-layur ngono. Wilujeng dalu Mbak Limbo kados pundi? Kula ajeng ditakeni napa? Nggih. Wau dugi mriki jam pinten? Jam sekawan. Oh, le budal saking Wonogiri. Saking Wonogiri jam 11. Ngute kono. Lah kula pun krungu awale budal king Wonogiri jam pinten lajeng ngoten to? Lah kene cah lantip kok padha. Wah iya. Ki mangi bar berjemur neng pantai Teleng Ria mriku. Lah iya lah wingi kula tak matur, niki lak gladi bersih nika ngeten. Sesuk lur kula suwun bidal saking Wonogiri jam 2. Nggih mangke nggih nyuwun sewu mboten enten maem teng dalan ngoten lha kula nggih dhisik jajan kaya wong tipis. Wis. Wis nggih. Naminipun sinten? Naminipun sinten no? Kula Bu Ani Mbak Limbo. Oh Bu Ani. Ki Dalem kula Bulu Sulur Wonogiri. Nggih, pun ping pinten teng mriki? Sowan mriki sampun kaping 2. Kaping 2, ngaten. Derek Pak Yoto sedaya menika. Nggih. Nggih, sembah nuwun Mbak Ani nggih. Sida sapa sida nggawa layur mau? Hah? Sida nggawa layur. Anu kok ngomah niku nggone lele maksud kan mriki nggone layur. Lah mobil kula nggih mambu nogur layure gawe niki mriki tek kaya. Ora saka ngomah nggawa lele. Terus lah mosok kan mriki tukune layur lah kok malah saya mendun. Ya ora. Kudune tekan kene iki gurame apa-apa ngoten kok. Layur kuwi enak kok. Nggih. Sembah nuwun nika Ibu Ani saking Bulu Sulur. Saklajengipun nah nika punden sepuh nggih. Niki ingkang kagungan ringgit saha gamelan. Nah, gamelanipun panjenenganipun Ibu Sri Hartini nggih. Gamelane perunggu apik niku diserahke kan ngangge kula. Lah elok mboten. Dipun Bu, wilujeng dalu Ibu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo. Nggih. Pripun asmanipun, naminipun nggih anggo asma kok didok. Lados pundi ndikanipun sing kadah gamelan niku wau Oh iya ya wis tak anu Bu Sri Hartini no kek. Aku ki nek anu cok lalen kula iki. Nggih wah kok kula ki kok ya lalen men aku ki. Mbak Limbo, mangke rabi mawon kersane mboten pikun lho. Kowe ora sah ngono. Ora sah ngono. Pegah aku nek ngono. Bu. Pripun Bu? Bu Sri Hartini dalemipun nggih dalem saking Weru Sukoharjo. Nggih, menika ingkang kagungan napa niku Sanggar Abilawa. Nah, nggih. Sembah nuwun nggih Bu. Lah anu to menika pun remen sanget nih wayangku karo jenengan wis kompak. Nggih to? Nggih niku. Ya sembah nuwun. Lah sak menika nah bintang tamunipun. Niki wau kan ngadeg mengke nek pas nyuwara ngadeg nek ngadeg iki mboten ngadeg ngoten. Wilujeng dalu Mas Yarto. Nggih wilujeng dalu Mbak Sangi. Nggih nggih. Pripun pawartosipun? Pangestunipun sae. Nggih, sak menika napa ten Girimarto napa? Nggih, Girimarto. Oh ngaten. Nggih. Nggih, terus kok sakniki pun mboten nderek abdi ta? Pun dangu. Oh, ngaten. Nggih. Lah terus nggih mboten napa-napa sakniku malah penak dadi bintang tamu iki. Mlaku dhewe, bayare akeh. Nggih ta. Nggih, nggih. Nggih, pitepangan nggih kula niku ngertos panjenengan yo kula tesih enten cek cilik ngaten. Alhamdulillah niki saged pepanggihan. Sembah nuwun Mas Pak Yarto, ugi sembah nuwun kalian Pak Pardi Brodot nggih. Nah nggih. Niku mangke sing tanggung jawab sanes kula nggih. Nggih, kula mundi dawuh saking Mas kula, Mas Pardi. Nggih. Nggih, mangke ojo lepaduk pedak-padakne ngoten. Sampun lunas Mbak. Oh sampun nggih keleresan nggih. Nggih keleresan. Kula nggih sami kok nggih. Nggih. Sembah nuwun Mbak Mas Yarto nggih. Nggih. Menawi badhe nambahi tasih. Oh, nggih gampil. Wate kaya wong tuwis ya. Tambahi lho nggih. Ngoten nggih.
Nggih, tapi sing rada giyak lancaran Idul Fitri. Ya, lancaran Idul Fitri mangke napa niku agak keras. Dembunge adoh saka aku. Dadi ket mau kok luput ae. Ora apa-apa nggih. Ning omah iki jan elok tenan aku wis gelilang-gleleng. Ning nggon ngebis. Ini kedepannya lebih baik ini. Ya. Ya apa-apa nggih. Jenenge nyambut gawe iki ya seperti ini. Dek ngenten Balai Desa Jaten nyatane ya bagus ya. Ini juga bagus ya. Nggih. Monggo. Lancaran Idul Fitri dados Idul Fitri pun aturaken matur nuwun ya Mak. Iki karawitane jenenge apa Mak? Setya laras. Mang alamate nang ngendi? Ana leladan Ulusari Jaten Silagiri Wonogiri nok. Oh ngono. Jarine bola-bali arep entuk job gagal terus. Ora apa-apa. Ya medine mikir, medine mikir. Ngono, heeh. Kedepannya lebih baik. Ngono. Coba aku pengen ngecakke. Coba saka Mbak Anis dulu. Saka Mbak Anis ngadeg, Mbak. Monggo dipun apa niku dipun sepoti, Pak. Nggih, nggih. Sepoti mangke bernuansa dangdut sik. Nah, wis pokoke iki wengi iki dangdutan. Lah jare iki main tok WA di anu tayupan. Jujur kemawon nggih, menawi tayub jogetan sing kula was-wasi pengendang kula. Nggih. Kula mesake mangkene mboten rena ing penggalih, nggih to. Malah ndak luput wis bacut. Kula wingi niku jane pas gladi bersih kula nggih kula metantang wong kula iso joget tayub kula nggih. Ya, terus gandeng ya kurang pas wis ora apa-apa sesuk
anu karo campur sari senada wae. Ngoten. Campur sari senada. Apa sing cok kala-kala penjenengan derekke. Ana alamate Mbulu Sukoharjo Kelile. Oh ngono. Alhamdulillah bisa berkolaborasi. Nggih. Ayo, kowe lajeng dalu. Nis. Nggih, wilujeng dalu. Arep nembang ngopo, Nduk? Iki aku pegang buka HP, soalnya akeh banget sing nyuwun. Kayak gratis kabeh kok. Padahal wis tak ngomongi iki lho, anu nomor rekening banyu. Nggih, ayo. Nggih, coba. Arep apa kuwi nyanyi apa? Pantai Klayar. Oh iya Pantai Klayar lali ya aku padahal dek malam pas gladi bersihke tak kon Pantai Klayar. Engko nek kala-kala bapak lali ki ya dilekne ngoten. Iki kula elekne niki. Iya ora apa-apa ya mbok rasa ngetok-ngetokke nek aku pikun to Nis. Kowe iki mari-mari tak encup dhewe mari-mari. Ayo Pantai Klayar menika kula tojaken dumateng para rawuh sedaya. Wah semune kangen karo awake dhewe ya Mak. Wis pirang-pirang wah nggih. Pantai Klayar wah iki mbludak mau medune awake dhewe ana ngarepe Pak D Katino. Wah aku nyilake UMKM luar biasa nok. Elok ya. Ampun nggih Pantai Klayar. Ayo rengganis dados.
rampung. Iya, Pantai Klayar ya. Wis diaturke ayu rengganis. Sik. Iki ana pamundhut ngono. Assalamualaikum Pak, mat malam kula boleh minta lagu Sesideman buat Setyo Laras. Pokoknya kompak selalu. Tak lupa juga buat Kencono Laras yang di Ceperan Selogiri Wonogiri. Oh nggih, kula nyuwun langgam Sesideman. Izinin benjing malam Minggu. Wah, nggih. Coba aku njaluk menut ya, coba Mbak menut ya, jumeneng ayo. Ya. Aku njaluk langgam Sesideman. Ya, dipun bawani ya. Ya, ngadeg. Ya, jan elok iki. Setyo Laras komplit. Ngono, Mak. Nika lagu Sesideman menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang perangkat desa mbelah mugi sedaya tetep kompak sehat selalu. Ngono. Ayo dipun bawani, dipun bawani. Nggih, Pak. Nggih, napa? Derek belajar nggih, Pak. Wah, belajar nggih, nggih. Ya nelok. Ya niki pun bawani. Nah, coba jan elok Derek sang peke. iya Priya bagus kang ngalah busana. sik busana apa budaya? Nggih budaya. Wah, aku ngono kuwi ketoke ngetes aku ketoke. Wah, jian nggih. Ayo. Yuk. Sawan marang kota gedhe. Bandar terus kayung-yan. Selendang kuning kang saking wukir. wah, jan elok suarane ya. Swara kurang permono ring wasis lunga. Kok iso karo guyu iki piye to? Lah mboten apa le, Pak? Lah leres niku wong pancen sing diudi menika apa gedeng-gedeng niki Abdi Mangkunegaran niki. Wah, elok. Niku bangsane Ganda Mastuti bangsane ngoten niku kok makane bareng kon anu napa tembang Sesideman sida ora apal. Ayo. Ayo. Kang rurung marang bendara Tiasulistya pijer ngincangake alis. Yuk. Intronipun umpaan. Terus tresno Sesideman.
Ya tiba iku kendangnya dijomplangke Mas Bayu men rada wayang seru. Tugel balungane sesuk di joli. Yuk. Urip ana kota gedhe wetan tukane Yuk. Yuk. Ya pripun? Masuk. Iya. Ya. Wah, elok. Oke, yuk. Urip ana kota Mbak Ika nika langgam sisi depan pun aturaken. Ayo coba sakniki kula nyuwun nika Bu Ani kalian Pak Yarto. Ayo jumeneng ayo. Halo. Mas ya. Pak ngadeg. Ya sewu Mbak Timbu. Mas Yanto menika mboten kersa menawi pun aturi jumeneng. Oh ngoten to? Nggih, kalih kula mben ngaten. Oh ngoten. Nggih. Anu pun bawani ya. Bawani anu. Nggih, menawi bawa mawon monggo kalian lenggah. Nggih, anu caping gunung dipun jenglengaken. Ya, sing polan Bu Ani, sing bawa Pak Yarto. Jan wis. Aku adek kaya layur-layur. Lah piye to ki masa aku polah dhewe. Ayo ora apa-apa. Enak ora penake ngopo. Wis. Ditepae penak ngono wae. Ngono wis. Medhon nek nang medhon teng pundi? Wis, pokoke nek ngendi ngono wis ora apa-apa. Wong ngadeg ya. Pak, kula ngadeg ten mriki nggih, Pak. Nggih. Dijengglengke. Nah, dijengglengke terus sing dienggo
ancer-ancer kene ya. Sing dienggo patokan kene dadi iki dar. Nggih. Coba. Jan. Nggih. Caping gunung. Iya. Monggo. Pangapunten nggih Mbak Sange, kula boten nate ngadeg. Oh, ngoten to. Wah, jan elok nggih. Wonten sebagian sing ngadeg ning. Oh, ngaten. Ngen kula pun boten pati. Boten ketinggalan. Oh, nggih. Anggen kula iki nek ora boten pati ning separo. Ya. Saben bengi nyawang Pas. Hop. Tuh, 2, 3. Nah, wis. Wani. Siti. Wani. Kena Siti. Hah? Manduk tuh jeleng. Kula medun. Heeh. Anjlok. Lah jenengan iki kok ya malah arep golek perkara. Ora iya. Kene iki balung tuwek ringkih kok ya. Olah, barung tua ngeyel ra momok bayung tua. Ya sebagian ijik nom. Ayo. Nano. Yen memaca menganggo Hop. Ajeng ngombol wedi nek sesuk dadah. Ora, ora apa-apa. Lah kok ra urup tak kedadah bareng. Wah. Wes, padha karo nipis-nipis ke aku. Lah nek dadah ki larang lho Pak, saniki dadah ki 200.000 lho. Ora, nggon aku cedhak kono ning Pundi? ning Jaten. Heeh, pinten? Jaten apa 50.000 Lah kok kurang menit. Ora 2 jam. Ya nek sesuk kula manterke mriko. Gah no. Bayar ana sisan. Ayo terus. Kembang bae Ngendung selip-selip ngono. Wah. Selip. Ha, ya ngono penak. Sik, ra. Blantung tantung. Ngono ora kompak. Marakne gur ngambang. Yuk. Ayo pengen. Penak. Penak apa pengendangin beda. Oh, kene wis kaku kok malah dibeda. Ya. Aja mepet-mepet. Apa sing penak? Lah nek dipepet tadi sok ora nggih penak ta. Oh, ngono to. Nggih. Aku suwe ora ngono iki. Alah. Tenan ora iki. Kandhane yo. Aku ora percaya. Ya. Ora sak percaya bener cok. Ora sak derpet tak kekrek lho. Lah kok oke bola aku ora bolane nelange iki piye to iki. Ora dibayari lho sesuk. Yo. Panas udan aleng-aleng caping
Yuk. Suara suling kumandang sarane antol senenge banget ora bisa kumpul kaya kebangetan Kap sing sak ramban Mas Yarto mengke pas seragan dangdute Mbak Ani. Ya, elok. Lali gontian nggih. Ora. Pokoke ngadeg. Aja kuwatir. Oke, joget tetap. Joget no. Joget. Adek ya. Nggih. Langgam biasa aja di acara anu napa cara sagenan dhisik. Langgam utuh. Ya. Aku ngrungokke suwantene Mas Yarto. Wah, jan elok. Ya. Hai nane nano dia zaman berjuang jarak kelingan oh tebane dangdut ditata sing apik bareng mulai dari ompak mengko ngantek jenglengan terus tekan suwuk nggih nggih siap nggih mriki aku gah ngono oh iya siap enggak nggih tayem nggih nggih ya anenan seger bisa nyawa
Sik. Jan elok aku seneng kuwi ngene iki jenenge. Aku seneng kuwi nek ngene iki jenenge. Aku anggo. Lah kene iki ya kadhe wong rusak kok wis dadi sak-sake. Rusak kepiye to? Maksudnya iki suarane niku lho ngaprak-aprak bantrera. Oh, ngoten. Ning ya elok. Duwe petingan jenengan. Duwe. Setiap orang ini mesti ndek petingan. Oh, ora, petingane jenengan iki jan elok tenan kok. Pisanan ning pugere meneng ya karo aku. Saiki slot kendel. Ya. Ayo nek. Was. Kowe jenenge ngeprank dalang. Oh nggih. Ngeprank ngarep Mas Bayu elok jane. Coba anakku wedok mumpung urung ngantuk. Ayo, Nduk. Sing kedua lagu apa, Nduk? Yang ngadeg. Aduh, anakku wedok urung ngantuk iki ya. Oke, ayo sepoti. Oke, dados. Sepote lho, engko kabeh sepoti. Wae Andes ngadeg disepoti, menut ngadeg disepoti. Wis sing sepuh-sepuh sing nganggo napa tesmak wis ora ngadeg. Anje, ning nganggo tesmak wis ora ngadeg. Aku wediku nek gigol. Ngerti gigol ra? Tiba. Nah, Nduk, artinya apa Nduk, Nduk? Lestari. Wah, iya elok anakku wedok. Engko nek rampung tak ambung ya Nduk ya. Wah, aku ki ora kok perkara sayang, Nduk. Aku nek kowe pinter, aku sayang. Ngono lho. Ora perkara kowe bocah nggo ngopo. Ayo. Nduk, Lestari nderek Pak Yun. Nah, ditata ekspresinya. Wes ya, elok. Yes. Enggak. Lestari dados.
Solo ya. Oke. Aku seneng. Via. Dalam Pak Dalam. Alhamdulillah. Sisa nyanyi lestari ya, Nduk. Wah, jan elok tenan. Sesuk tambahi meneh ya, Nduk ya. Wis lungguh sik. Yuh. Iki bocah murni ngene ten, bocah murni. Nek ngene-ngene iki ora murni ten ya. Wis ijat nyanyi meneh. Mboten, ya wis kek lungguh ngono. Ayo ngono. Terus cincing. Ayo, ya. Orang tok mulai lho. Lah mulai napa mulai dhewe adoh coba jalan. Coba Anis, ayo Reganis yo. Disepoti Pak. Oke, ayo Reganis. Yo. Wes. Ya, Anis. Nggih. Ayo arep sumbang tembang apa? Aku kira buka HP soalnya kokean sing do request. Ayo tembang apa, Nduk? Apa? Lamunan. Wah, lamu. Uyah yo aja lamunan dhisik to ya. Ayo sing seraginan sik, Nduk. Sing seraginan, heeh. Seraginan. Sing dina minggu sing tak tunggu. Ngono kae apa jenenge, Nduk? Lali janji. Nah, kuwi lho, aku ki nek aku lali ki lek nonton dis, kene wis tuwek. Aku mung siji ora lali ki. Nis. Dalam? Aku siji ning ora lali. Napa? Loro, Ding. Napa niku? Siji dhuwit loro wong ayu ora lali ya. Ayo, wis. Nah, ayo. Lali janjine ayo. Es krim.
Bengalan Solo rada giyak nggih. Oh. Janjane kowe gelagatmu saja iya atiku sunjana Was. Nis, nek ngono mau gerakane piye, Nis? Wah. Sing pundi? Sing iki mau kudu tak tung gleng-gleng lho piye. Aku mau ora nonton kowe. Coba. Oh, mboten gerak kok. Ora to? Mboten. Wah. Ora agresif kowe. Ayo, anena. janjane kowe gelagatmu saja nyupiane Iya, iki mau tembang apa nduk? Lali janjine ayu rengganis. Yo, coba wis pokoke iki estafet niki. Pokoke garapan ngene iki estafet. Wayangan alam saiki ngene iki kok beda kaya jaman mbahku dhisik. Kaya mengkene iki babet lungkos saka mburi kelir. Ayo coba. Ayo Mbak Menut. Oke, ayo Pak, lagi disepoti. Dadak. Ayo Mbak Menut.
Inggih Mbak nggih. Mbak Menut. Nggih. Badhe nyuwanten apa ayo sing seraginan. Nah. Seragenan rumiyin iki. Nggih, seraginan wis aku iki pokoke wong iki sak seneng-senengke. Oh nggih. Apa Mbak? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Hah? Jan elok nggih. Mboten ngangge bawa lho, Pak. Ora aku kok sajake nek karo bawa ketok mengkuruk. Trauma lho. Anjing nggih. Iku di aku anu kok sing paling penak iki ya budemu kok karo. Lah apa kok karek lunggah-lungguh karek apa. Elok tenan. Tipas-tipas. Heeh, kipas Mas selfie. Ayo. Apa sih? Ayo coba batas lali. Iya, apa? Ninggal katresnan. Sekian ini melu buka. Nangis sakjroning atiku
Pripun? Piye Nut? Enak to? Nggih, Enak to? enak, Pak. Beda kan ning dalem aku negaran lah. Nek ngene iki sekali-kali yo ngene rada sing rada gayeng-gayeng ngene. Nggih. Ah ya, rada gayeng-gayeng. Dadi yo nggo ngulah rasa ngono lho. Nggih, Pak. Ah iya. Ayo teruske. Anene. Aja lali pawengku Oke Mbak Menut ya. Ya nggih. Oh nggih. Aku ora ngurus jam kok arep ngene entek jam 4 ya ora ngopo-opo iki. Iki lak kuasaku iki. Nah iya. Ayo Mbak Nik. Nah, aku pengen ngadeg neh. Wih, nganggo alok. Jare sing ngake kacamata. Woi lah kowe iki lak golek alasan to. Oh, ayo. Dene mirang ta nek sing nganggo kacamata duduk manis mawon ngoten to? Engko ki sing nganggo kacamata engko nek pamane sabet srepek ngono kuwi engko nek basane sing turun-turunan ngono kuwi engko sing nganggo kacamata kuwi nek dianu Dik malah. Ayo. Aduh wis. Niki enten penyuwunan. Apa? Penyuwunan. Lewat via WA Wah. Ibu Hartini. Tenjen. Oke, terus. Ngersake loro ati kalih. Nanging ajeng kula gentes gelo mawon. Oh, gelo. Nggih. Kuwi campur sari apa seragenan? Seraginan. Oh, seragenan ya. Kula kalih ajeng ngetes tukange apa ki gamelan. Wah, ngene sik. Pertama kali digawe slendro, kedua kali digawe pelok. Sik. Pripun? Terus ngetes ini dadi ketua iki sapa, Jal? Hah? Oh, ngetesi lho terus. Iki ora nek ketua-ketuaan, nek ngene iki jasama. Ketua iki nek berangkat wau niku sing mimpin jenengan. Nek ten mriki niku jenengan jare pun dawuh kula to. Berarti aku klebu kur pati kanggo ngono. Mboten, lah jenengan pun dawuh lho. Oh iya. Lah iya piye to iki? Aku kok ketok lali wong wis dawuh lho. Ora, aku kok ketok bodho men lho. Ayo. Nyuwun pangapunten, Pak Mbak Cange. Nggih, pripun? Heeh. Nggih nyuwun pangapunten. Aku sing tak jaluke ya mengkono kuwi ora kur meneng. Lah nggih. Oh, ayo. Ya. Pelok. Sing nyenggaki sing nganggo kacamata. Pokoke anis gedap Mas. Sing lanang seniman sing putri seniwati kayan ning numpuk ayan turun numpuk lan ora kasusu yo gayenge elok jan
Pun ping kalih mriki Mas Wan mriki Mas. Oh ngaten. Nggih. Oh malah mempeng kalih jenenge. Tapi pun 3 tahun sepriki mbok menawi. Oh ngaten. Nggih. Biayane nggih sami. Nggih mundak segede. Oh ngaten. Nggih. Aku jane sute lho ngandak kene almarhum Pak De kuwi, almarhum Pak De ku Pak Purwocarita Mas tak critane. Kowe nek mayang ngantek ngandake biaya bacok saka mburi kelir tenan niku. Ning saiki kepi meneh nek ora ngono ora dijelaske kok. Nggih. Terus Estu kula mriki mung nderek dawuhe Mas Pardi niku. Oh, ngaten. Dados nderek pripun mawon kula nderek. Oh ngaten nggih. Mangke menawi anu kondur jam pinten mangke? Nggih, duka mengke. Ya bareng kene wae. Padha ngalor wae lho. Mengke sak bis karo aku. Apa iki? Pun lunas. Oh ngono. Lah ning nek pamane ngantek lunas urung rampung kali tancep kayun berarti ya makan gaji buta jenengan iki. Mboten. Nggih mengke insyaallah bibar goro-goro. Oh nggih. Nggih. Bar goro-goro ini mengke anu napa 4:30 rampungi goro-goro niki. Nggih malah enjing mboten napa. Nggih, mboten. Dadi as-sholatu khairum minan naum. Laren sik. Mungkin nek wis Allahu Akbar mulai meneh. Ngoten. Nderek Mas. Tur nganggo putut manggung jejere kayangan mengke. Aku arep nyenengke bapakku cep iki pokoke ngantek jam 7 tancep kayon aku ngoten. Enggak. Ya. Suara suling Pandang suarane Senang kali kagulane Aja lali agamane salat 5 waktu. Mas Yarto, wong pancen sing larang cengkoke jenengan iki kok. Oh nek aku sing ngendang mung digeblegong-blegong. Ati jenengan iki maune iki saka kene iso tekan kene lho. Wah, elok tenan. Layak to lho ya abdi nisiki. Jan elok. Enggak. Nan Kuto Solo pancen rame. Iya. Ya. Pakana mampir bermumpar mampir posito apa ora mampir wah iki ya tak apresiasi sok tak tambahi sing nganggo tesmak ya pokoke sok tak tambahi kok aja kuwatir tambahi gayan suara sulit kepenak kunine Ati entol senenge banget ora bisa kumpul ya ngono sana biyen siang ra gawe becik ora niteni ngono enjono gosek wong senggaan piyai loro ya dhewe-dhewe mau
Ketok nek ora kompak. Ora tambahi nek ku tambah apa? Lah mbok dienggo tuku bayem. Ora tambah ya wis mau ditenggo aku. Tak bradat. Wong saiki bayem sak unting ki ning kono ki 3.000 tambah. Yo. Anana. Pipe kok apa bile tape ya seneng aku matur suwun iki mau semangate sajane kon sing nganggo tesmak iki umpama kon nyanyi dumes ngono ndak kira ya iso lho ndak kira wong sajake wah jan nggih menika wau Mas Yarto pun aturaken ha jan jan iki jam pira ya nok san wis ora san nonton jam weh lah dalah wis nggih ora san nonton jam sing penting piyayi sing mirsani iki aja kokean ngomong makane ora nggo dagelan aja kokean ngomong dadi sing dimirengke sing dirasake kuwi apa jenenge lek arep mirengke gamelan karo penyanyi ya anu apa jenenge Nis ya coba aku njaluk awakmu Nis anu pinangkani bojo loro nah engko Mas Narto iku nek ora dipinangkani aku iso ora diparingi gedang sik bakul gedang to tesik nggih anu apa niku isih bakul degan tesik mutase nggih alhamdulillah disyukuri ditemeni ya bojo loro ayo Nis ya Nis ngadeg iki engko bar iki terus anu napa niku iki pengumuman sisan bar iki engko terus Paseban Jawi bar Paseban Jawi kepruk napa ngertos kepruk sampean ora to sabet nah bar sabet terus songo bar songo ngantek jam 3:30 menyurut seblak barat rampung mulih bayaran ya anjir anu sesuk napa niki mampir ning Batu kabeh ayo Nis nah oke dados bojo loro ah dados nggih Mas Narto nek juga ning sor aja ning dhuwur ya wis nikmati wae
ya neruske lakon nok wong jenenge wayangan kuwi. Ya wayangan kuwi kudu urut. Ora ketang mung sak larap-larap kudu diurutke. Wong dalang kuwi ya ora gampang. Nek kurang ngene wae penak, tapi kudu diurutke. Tak dereke mak. Gantane kang sekara gadung